manungsa ditakdirne pepasangan dijogo aja nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasane dicintai nyaman nyanding sliramu. Sayang ese opo selawase omong kowe kane opo kowe sing paling tak tresno dene opo tak joko tekan matiku mati eme opo mong kowe ra ono wong liya. Ditakdirne pepasangan dijogo aja nganti kelaran. Gusti nyiptakne ati ben iso ngrasane dicintai nyaman nyanding sliramu. Selawase omong kowe kane opo kowe sing paling tak tresno dene opo tak joko tekan matiku mati eme